Parang ojo Mbak Yulia Sentilwati. Son putra sumber tak emprok ning ngono ya ora nek sing pedhot ya. Jan welok tenan. Muga-muga tambah lancar ya Lek Tik. Amin. Merdeka. Kaget aku Mas. Merdeka. Nok. Kalau wau wonten pamundutan lagon saking Bapak Nardi itu gimin? Pak Nardi kang pundi, Pak? Ngersakaken caping gunung dijenglengke nok. Caping gunung dijenglengke. Jengglengke. Jengglengke. Gleng. Jenggleng. Jenggleng. Ya, ke. Ke. Jengglengke. Jendengne. Oh alah. Jengglengke. Lah kok kowe iki umuk to, Mas? Lah kok umuk piye to? Kok sing tak jembeng-jembeng rok-rokku dhewe kok. Oh iya ya. Kowe iki jane sekolah lulusan apa? Lulusanku ngerti ora? Apa? SMA no. Oh. SMA umuk ya. Lah kok umuk piye to? SD. SD bangga. Ya bangga no. Saiki SMA pirang tahun? SMA aku ya pindah 3 tahun. SD pirang tahun? 6 tahun. Wah kayak aku toh. Oh iya iya. SD no lele. Wah. Iki caping gunung. Caping gunung. Menika dipun jenggelengke nggih Pak? Ya. Kowe nek nyoto-nyoto pinter. Apa? Kowe SD pinter sekolahmu 6 tahun aku sing 3 tahun. Ha-ha. Tak bedheki. Bedheki apa? Bebek karo mentok pinter ndi? Ayo. Pinter mentok. Salah. Kok salah? Ayo. Pinter bebek. Kok iso? Bebek ambune wangi tur lomo. Ayo. Bebek adus kali sabunan sabun wangi, bapak mundut roti adik diparingi. Bebek ambune wangi lomo. Berarti pinter bebek. Ya nek mentok mung arep adus mentok, mentok tak kandhani. Ah, ola-olo walane. Oh. Saiki tak bedheki. Apa? Iki mau sing ngersake sapa? Pak Nardi tuh gimen? Pak Nardi, nggih. Umpomo ya. Umpomo. Pak Nardi iki duwe sapi 5. Duwe sapi 5. Tumpakne mobil. Tumpakne mobil. Umpomo jiglok loro jek pira? Sapi 5 tumpakke mobil jiglok loro. Muncat loro. Ya sapine jek 3. Goblok. Lah kok? Wong umpomo. Oh, iya ya, umpomo. Saiki tekon meneh. Apa? Kae nang cagak ting. Cagak ting. Kon kabel. Heeh. Kae nek manuk. Manuk. Manuk to, dibedil kena loro. Ayo. Manuke pira? Lah ya 5. 5. Heeh, dibedil kena loro. Mlayu nyanti, mlayu pira sing mlayu pira? Ayo. Sing mlayu pira? Ayo. Sing mlayu pira? Manuke dibedil 5, dibedil loro. Lah sing mlayu pira? Ya 3. Salah. Kok salah? Ora enak. Manuk kok mlayu, manuk ki ya mabur. Oh. Ora dong kowe. Sik. Apa? Pengen ngerti sapi to? Sapi ngerti no. Sapine Pak Nardi iki ndelalah uduk-uduk-uduk unuk-unuk renggunuk-renggunuk mlaku ning ngarepan. Mlaku ning ngarepan. Ndelah ngletong ning ngarepane sampean. Oh iya. Sampean tunggoni apa sampean tinggal lunga? Lho ya tak tinggal lunga. Oh arep dipok ada. Yo nekno tak tunggoni we. Semelang nek ra kebagian. Oh. Gejek, gejek kena wae. No, apa? Kowe telek sapi jenenge apa? Telek sapi jenenge letong. Nek telek wedhus? Srintil. Nek telek pitik? Lencong. Oh, berarti pikiranmu bak telek ngono. Pintere ram. Mas, apa no? Wis tau mangan sate kambing? Oh, ya wis tau no. Oh. Saiki letong karo sate kambing enak ndi? Ya wong bodho wong edan tetep enak sate kambing ya. Oh, berarti kowe wis tau mangan letong ta? Oh, alah, mulane. Tiba-tiba kita tau mangan letong. Halo.
kaya letong iki. Ayo Mas, samping gunung. Samping gunung dicenglengke. Samben. Siap-siap ya, Mas? Siap, I am ready. Ya, golek sing rotok sing anu, rotok rono. Sepurane to. Lapangan. Do lapangan. Maju niki enten kursi, Bu. Oh iya, meniki. Golek sing rodokan kene krikil tok soal. Ya krikil tok. Lapangan poli. Saben bengi. Nek mencet karo adan. Er ngadi. Kukut. Loh kok kukut. Krok wayahe kukut piye? Wis ta, cukup ta? Ya. Ngapunten nggih, Pak. Ngapunten nggih, Bu. Seket sirae sik. Loh, saiki umpama ya. Dalah kowe iki lak ngreyok to, Mas. Iya. Sampeyan iki ditambahi Pak Nardi khusus jenengan. Oke. Umpama rungono, umpama ditambahi 3 yutane gelem. Lah, umpama. Heeh. Gelem no. Ah, goblok. Lah ngopo? Ngomong umpama. Oh, alah, coto meneh. Ayo, sirae sik. Nyawa. Iya. Alah ndas trek wae. Aja kegedhen. Lha apa? Apike ndas ndas greh. Ndas kirik kuwe. Aja to. Iya, anu macam. Yen. Mas, gek ndang liwat to, soar nggo kriyok ora ndang liwat-liwat. Mas ndang liwat mulu. Ketoke mau cahe yo iki ki rada ireng ngono apa cahe yo. Lah kepiye no? Mau ki aku teko dok lho, Mas. Disuguhi wedang snack sego komplit lho. Jan sregep tenan. Lah ning saking sregepe rung ati tak pangaris dikukut meneh iki cahe. Bocahe ndi iki? Ketoke cah ireng ngono mau. Ya kae mau apa ya? Oh, udune ki bagus lho kok. Sing sijine rada ireng manis. Lah ya iki mau sing jupuk mau ki mrongos regaan kok. Yen remaja. Asik yo. Afgan nyanyi sampai gunung. Iya. Iya memacang. Iya memacang ngomong karo janur.
enak. Gimana suarane sapa? Suarane Afgan. Oh, Afgan Maghrib kan? Oh, Afgan. Kok Afgan? Afgan Maghrib kok? Afgan penyanyi kan lho, no? Oh, Afgan penyanyi. Kalau ngomong Afgan ini lah iso. Afgan. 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 Iya. Soale tanggoku ki enek. Sapa? Wong iki kan giginya gisule 27. Gisule 27. Mosok nyelok papah ngono beda nek aku lak papah cetho. Lah ya cetho. Tanggoku papah. Kowe mer papah. Kowe kaya bojoku sik nang omah. Mbok diginah melu-melu. Papah. Papah, papah. Papah. Papah mimi sepupu ya. Armoni susu lah iso. Susu. Enak tumone mesti. Enak dome. Gunung. Wayah-wayah karo wong lanang kuwi. Ya ora ta, Mas. Lah kowe wani karo aku, Mas, sama aku ora wani karo dapurmu. Ya kudune wong wedok iki ngajeni wong lanang ora kaya ngono kelakuane. Kuwi sama aku wedi. Kuwi, karo ngeteh aku. Ngamuk kowe. Ya ngamuk-ngamuk. Sayange sisi aku ki mesake sliramu nek ngamuk ki sosok udo kuwi lho, Nok. Aja ngamuk, Nok. Ita, Armani kowe. Rumangsamu aku ora wani opo piye. Pacita. Bos. Apa? Mas Juwo nek wani. Hoi, hoi. Hey!
aja. Mosok suwek tenan to? Suwek rong driji tok. Aja diomongi kok. Ora, iki jan wong kok yo ngisen-ngisen iki rombongan. Aku ki tenanan lho suwek tenan lho nok. Yo. Eh, alah. Sipakan abang. Wes tok. Wes aku nglawan sliramu wis ora arep daya tenan. Piye rasane? Yo gumun tak wampleng dhuwur kon rai ora apa-apa. Gon pundak ora apa-apa. Gon kelek ora apa-apa. Bareng teko ndodo iki iso mak ndut. Wir tanganku sing kelaran. Iya ta? Bareng agak krasa sliramu anggar tak ngarep rada ngisor mak jeleng ngono. Aduh. Jeleng. Lewe dan ndelek ketek ta Le. Nang dhuwur mino. Ada orang gila ya Le. Oh, rada cetho. Ini anu kok mas, ini kurang bagus kok yo. Sik tau mas, saes tuh, ini kurang bagus. Masa aku Le? Kurang bagus? Le, mas Petro ini bagus pelek Le. Sama-sama ini bagus, sama-sama ini bagus mau. Iki loh, kowe mau bagus? Sing ganteng mau loh. Kowe mau sih ngomong bagus, kowe? Ora. Fitnah kowe. Tak kira ini harus jemuknya duit. Nyo, 5000 kowe nyo. Sing ngomong bagus mau. Sik kowe. Apa kuwi to, Mas? Ya iki ketoke. Masukin ya, Mas. Iya. Coba sliramu no. Ono amben. Ono amben. Kleru tuku amben. Tuku amben. Ning Kartosono. Ning Kartosono. Mugi warga besar desa Kayen. Ya. Tambah bahagia mulia. Amin. Ayo. Pulen-pulen. Pulen-pulen. Kuwi ketan. Kuwi ketan. Mugi warga kaya paringi keselamatan. Amin. Nah, saya kita taren. Taren mana? Nyen sewu bapak-bapak menika dipun riyakne mboten, Pak? Nyusuke nggih. Ibu-ibu dipun riyakne mboten, Bu? Heh, iki dudu aku lho, Mas. Iki dawuh-dawuh para bapak ibu desa Kayen lho ya. Wis gulung. Banyak. Ora apa-apa, umpama ditambahi 2 juta lak ya gelem to. Ya gelem banget no. Umpama ya. Oh alah. Panganan umpama kuwi no. Panas udan. Panas udan. Udan panas ngaling-aling. Yeah.
Golek nggon ki mbok sing penak sing enek gocekane lho. Engko nek mrucut lak ya mletos malahan. Lah nggih to, Pak. Lah ya saking nom iki lho. Lah lak ya. Tali de ucul. Yo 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 yo. Pisan kas separo ayo. Medok. Desa Kayen ki ngadakke pitulasan nggih Indonesia. Ulang tahun sing 72. Ngono mugi-mugi sedaya warga Kayen ya ayem tentrem gemah ripah lan jinawi nok. Iya, Mbah. Iya. Sing urung makarya gendang makarya. Heeh. Yo lan sanes-sanesipun. Terus driji kula ora kabeh nok. Ora apa-apa, Mbah, mung driji sesuk ganti driji. Wis nok. Wis. Aku pengen metu, ora betah. Bali yo Mbah selak wengi. Ning aku syaratku siji nok. Apa? Aku jalukno udut Pak RW nok. Pak RW? Pak RW kang pundi nggih? Sakler wae. Oh, sakler. Monggo Pak RW mang anu Pak tindak mriki. Nyuwun sakler mawon sing ngeten gabuse nggih. Wong Jawa ki jawane. Kalih betorek, Pak. Nek siji ya siji. Ya.
tak lertok wae. Iya kok se arep rene tangi tangi. Ya. Tangi. Lho Pak RW ra apa? Ngapunten Pak RW. Sumet rambutnya. Mboten sakit Pak, kula sumete dhewe mawon. Lareke jenengan telas ngoten. Walah, matur nuwun Pak RW mboten napa-napa nyirah rek mburi lek. Ijak siji tok iki. Wah, pokoke mati mukti siji kudu urip. Alhamdulillah urip. Wes. Wes iki lho, Mas. Wes. Lho, Mas. Kok ora kok rokok iso cemenrel to? Mas. Nang pager turu jingkrung. Apa? Gerkung. Ya, ngono kuwi ya iso dahar. Ora iso. Oh. Coba nek dahar dahar iki coba. Apa ngene iki jenenge? Kuwe pelangi Raibon Cake. Kok Raibon Cake to? Rainbow Cake. Apa kuwi? Kuwe pelangi. Wis jenenge lapis yo. Ya yo lapis ndak warna-warni iki lho no. Yo. Pelangi. Ah. Hebat. Enak no, enak. Oh, enak. Sudah luwe. Ah. Ngombe ya. Aduh, oh, di kelas kese. Kekong. Ah. Mas, ngombe ya. Aku sok malah kesetan lho, Bang. Cerke ibu. Mas, munjuke aku wae sing sehat. Iki ki gelo, sing namane Mas. Lah kok gulane rombok udak to, Mas? Mbrono tenan iki. Sok neh ki nek nyugo iki gulane diudak. Lho, wis. Ngaro ngombe ora ya, bismillah. Japani sik. Japani sik. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Arep buka kawah ta lek kowe. Bismillahirrahmanirrahim. Pujo pajapu pinjal tumone asu wong ayu-ayu, melu aku sing elek-elek melu sing retek. Iya. Enong ayune teke demok bokong leru turi turi muti. Bukti nyata habis. Iya. Ayo pinter tenan ya begi. Orang kok ya untu kok iso kaya ngono lho Mas. Lah kuwi tak sekolahke duwe pangkat. Iya. Pangkat MSD. Iya, sing mbok omongke mau ta. Ya, mrongo sak cangkeme. Iya. Iya. La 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 la. Nadian wadon sarato Pateni kok. Kok randang mati.
Ije Mas ure. Sekolah dong mati-mati, ayo selak nyanyi. Wes, ayo nyanyi. Ndak zaman Jackson, oh berarti sing ngene kae. Nek cepot iki wong kono. Bisa ta? Nek ngene iki nek Amerika kono Michael Jackson. Michael Jackson nek tapi nek Jawa beda. Apa? Michael Jackson. Michael Jackson nek ning kono Michael Jackson. Michael Jackson. Hai. Yo disayang to, Mas. Halo, sayang sih. Syukur masukin ya bang pelan-pelan ya deh syukur bisa Sisanya nilai generasi-generasi
suaranya penak apa no? Ya mergo sony sound system, ya salah kok salah? Ya mergo solare no bodoh lah apa? Sing luweh marai penak itu ya nek Pertamina ni oh lah solare nek ranggon Pertamina golek ning ndi? Salah kok salah? Salah no sing paling luweh penak itu sing nanggap no lah oh, saiki nek ora enak sing nanggap nang Pertamina ngopo? Oh. Diseleh ya ngamprak. Wah. Hmm. Ya, sing nanggap. Oh iya ya. Oh, pandane kok. Masukin, Mas. Pelan-pelan ya. Gua lo apa gue? Lo. Lo apa gue? Tingsut. Lo gue and apa? Set. Menang aku. Pesan kah sing telu? Jet. Siji, siji, ya. Hei. Padha. Hei. Menang aku. Rock and roll. Ayo. Segini ya. Syukur bisa nyawa. Let's get it on. Sit down aisle, okay? Yes. Oh, pinter men bahasa Inggris sama? Alah, bahasa Inggrisnya kecil loh, no. Saya kita tadi kok, apa bahasa Inggrisnya biasanya kan mesti dipertamai karo kata apa, the. The. Kowe ngerti bahasa Inggrisnya menyentuh? The mok. Ayo. Pinter men bahasa. Ada nih kok, anggun the toh. Ayo. Bahasa Inggrisnya... Apa? Pohon pisang debok aku udah debok pokoknya nggak gede ya terus bahasa Inggrisnya melihat delok bahasa Inggrisnya aku naik barang itu kan mulet ya bahasa Inggrisnya mulet kui dekek ayo apa nih terus apa ayo bahasa Inggris apa? Bahasa Inggris ya anu mas apa? Kereneng kereneng baik wah oh, ditumpu enek wong sikile ketabrak becak aduh lah delegen matur nuwun matur nuwun ya sampun katur laju mawon atur limpun dumateng panjenengan sami mbok bilih kula wau wonten atur kula lan tindak tanduk kula nembo tenuju pron dumateng panjenengan nyuwun agung ing pangapunten awit kagem lelipur kewala laju Krishna Muningga aturke gubuk asmara barengku gubuk asmara isih ana acara pembagian door prize oh iya yeah. Hadiah okay. Hadir okay. Ya gubuk asmara mainkan
Terima kasih.